Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya wa din. Wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Rabbiha wal musannifu rahimallahu ta'ala nafa'ana bi ulumi fid darin amin. Warabiuha utai kaping ngapati sita iklan tu'mina enta iman sama sira birusuli iklan gerotusane Gusti Allah. Wa utai rasul kau dulu ibadillahi wa utama-utamane kalane Gusti Allah kala subhanahu ta'ala. Akulan fadlna ala alamin. Akulan tai sampeyan siji ku fadlna utamake sampeyan alamin nang kuli wong alam kabeh. Bianta taki daklan to neka taki sapa sira Allah ing sak temene Gusti Allah taala iku salah mutus sapa lil khalqi mari makhluk rusulan ing utusan di jalan kang lanang-lanang. Mayalamu kang ora ngerti ngadadam ing ngelane rasul sapa Allah subhanahu wa ta'ala kawitane rasul ibadah nabi Adam. Apa timu untai pungkasa rasul wa Abdullah kemane rasul itu sayyidina Gusti kita rupane Muhammadun sallallahu alaihi wasallam aku lungges kabehane Rasul kuminas li Adam saking turun Nabi Adam alaihissalam anak saya Rasul kusot digunakan kamu teman bijami aku alim dan sekabehane bila pengendikan Rasul bidawa di salatin belum ngaku dadi utusan tapi malah dalam barang balau kang tekake sapa Rasul ikman nilai sayang Gusti Allah taala abil kalamin dalam kalam alufi kang basa pengadatan nahwa akal altus panlafat akal tu syaraf tu wa nahuna saat temene rasul kumasumuna kan direksa minamukui saking hukuk atau jimal kim haramin dalam perkara kang haram au makruhin atau makruh ana saya rasul kumubali guna maka medho nyampake maing barang mirukan den perintah sapa rasul bitablihi lan nekake mah il khalqi maring makhluk wa ilam yakun saden ora ana pemae kahkaman boro hukum wa namu sakne khalqi makhluk rasul iku hadikuna padha limpat Abi hasya kunupan sekene ana pindhem rasul apa kudratun kemampuan ala ilzamil khusumi ngatasi netepake musuh wa muhajati man amara padani kusum wa batali du da'awihim lan batalake pengakuane kusum pada sifat mangko ikhlas sifat arba'atu kamapat iku tadi wajib apa sifatul arba'ah ilmu saina maring dobro utusan wa malam biana pun dobro nabi ku warul musalina ya iku ne warul musalina kang ora den utus iku kaya kulo ora sapa ambiya iku baligina kang nekake wa nama wajib mesti wajib ale ngatasé khalqi apa ale ngatasé ambiya apa ya bluhu yen nekake sapa ambiya nasa musa anahum sak temene ambiya iku ambiyaun boro nabi diftaramu drapun den mulyake sapa anbiya wa sahihu taikal sahabi ing dalem anbiya iku alim saku melanggeri kan hasrihim saking ing pelanggerane iku amseka insak ngeker kan hasrihim saking pelanggerane anbiya fi adatin dalem wilangan yana kok saya hasri kurubah madat kadang-kadang apa hasri la isbatin nubuatin maring netepake kenabian Mari salat tidak diutusan iman kemaring wong lain saurana soman ing kadalika kaya mengkono isbatin nubuah. Dewaki untuk kenyataane aula nafi dalika utawa maring nafake mengkono isbatin nubuah. Ngaman saking wong bakal teman ing kadalika kaya mengkono isbatin nubuah. Dewaki untuk kenyataane wajib wajib atas itu ngelaki bi Allah bi analillahi wa sak temene iki kedue Gusti Allah rusulan ana pira-pira utusan. Wambian biro nabi al ijmali ngatasi globale, yang nomor 4 adalah iman kepada para rasul. Rasul itu adalah hamba Allah yang paling utama di antara hamba-hamba Allah. Fakulang fadlna alal alamin. Qur'ane ngene kuwi. Lah bagi kita, nah, itu untuk
yakinkan bahasa sungguhnya Allah itu mengutus utusan kepada makhluknya berupa utusan laki-laki. Jumlahnya tidak terbatas kecuali Allah sendiri yang mengetahuinya. Nah, kemudian yang perlu diketahui secara perinci itu rasul-rasul yang telah tercatat dalam Al-Quran, yaitu awalnya adalah Nabi Adam dan akhirnya adalah Gusti kita. Mengisor ada keterangan itu jumlah itu. Yang lain kuwi sehingga tertulis dalam Al-Quran, baik itu Anbiya atau Rusul, itu awake mesti kudu yakin, kon yakin wae. Ora ngerti jenenge tek, penting pokoke Gusti Allah itu mempunyai Rasul dan Anbiya. Lek Rasul niku adalah menyampaikan sesuatu dari Allah untuk disampaikan kepada makhluknya. Hukumnya wajib menyampaikan. Lek Anbiya atau para nabi itu hanya untuk menyampaikan bahwa agar manusia itu mengetahui bahwa dirinya itu adalah nabi, begitu aja. Jadi tidak menyampaikan hukum orang, menyampaikan ini orang. Kon ngomongi wae kan, aku ki nabi di Gusti Allah. Supaya apa? Supaya ini agar dimuliakan atau agar dianut tingkah lakunya oleh para umatnya. Meskipun toh para nabi niku mboten dipun napa niku mboten dipun wae mandat kon nyampekne wahyu, kon nyampekne gini namanya makhluk atau manusia. Itu bedane Anbiya karo para rasul. Rasul ku wajib nyampekne, lek Anbiya niku untuk dirinya sendiri, cara awake dhewe ya wong pinter lah, wong pinter. Wis awake dhewe ben supaya ngerti kae ku wong pinter, awake dhewe ben mulyane utawa ben nguwongi. Kuwi bedane Rasul karo Anbiya. Bismillahirrahmanirrahim. Batasnya enggak terbatas. Jumlah piro? Itu paling enak begini, jumlah berapa? Ada kalanya yang 24.124.000 ada. Ada kalanya 123.000 ada. Ada yang mengatakan Bismillahirrahmanirrahim. Orang kita sapa suhaimi na'am ya bener ya jiwa-jiwa selamu yang atas yang apa ya lama. Yang to ngawri samumin wa yu'allima yang to marai to belajari samumin sibyanahu ing boro bocah mukmin manisalan bojone mukmin wa khadama membantu mukmin asma rusulin boro jenenge rasul amal kude kanthi tutur Al-Qur'an ing Al-Qur'an atai minu sehingga padha iman sama kabeh iklan rasul wa sadiku padha menelaki sama kabeh bijame kelas kabeh rasul tafsilan kelawan princi-princi wala ya dume ora nyono sama mukmin ana wajibah sakne wajibi ngaling ngatasi mukmin ngaling ngatasi sibyan karo nisa karo qadamau akeh iki. Iku alimane iman bi Muhammadin kan kanjeng Nabi Muhammad pakon moko bloko painang iman moko sale iman bi jami lamia iklan kabehane nomor nabi. Iku sawaun dikira padha den sebut apa ismuhum jenenge ambi apa Quran dan Al-Qur'an alam yudkar ora den sebut Alfu asma iku wajibun wajib ala kulin mukalafin ngatain senang mukalaf bahwa utawi bi ambiya ilmat kurunat kesikan den tur di Quran iku sitatun ana 6 masyarah 20 al khamsatun 5 masyarah 20 al zamdan demake sapa isun ing khamsatun masyuna aku temu kuatu sapa isun asma rusul dan jenenge rusul atau utusan di Quran yang kalau Al-Quran ngaikan teman sama syirat tajib wajib apa asma iku kadama kala kain Nabi Adam Zakaria bata Yunusuhum Yunusim dan sawasi Yunusian Rasul Nuhun dan Ho wa Idrisun Idris Ibrahimu awal yasamu Idrisan wa Idris Ibrahim al yasa'a wa Ishaqo kedaulat wau yang diantarkan pada isim ngajang isim bareng soleh Ishaqo Yaquba Ismaila Solihihim ya soleh Rasul Ayuba Haruna Musa ma Syuaibihin sampai Syuaibi Rasul Dauda Huda Uzeri Sumayu Sufihin Nuri Yusufe Rasul Lutin Waliyasin Dilkifli awit tahada utawa tunggal sapa Zulkifli lan Ilyas Yahya Sulaiman Isa
ma Muhammadin satane Muhammade Rasul. Iki jenenge para nabi. Kok ana sing 26 ana sing 20. Iya jenenge nek sing tangkep dadi siji. Jadi dalam satu riwayat ada mengatakan, oh iki jenenge iki wong iki asline iki ukurane kuwi. Ada ta iki nazam Baril Basiti sing Bar Basit. Saking Bar Basit bar iki lagu. Lagune nazuman. Lagu nazuman enek fungsi dhewe. Enek anane dhewe. Enek wasane dhewe. Kabeh nazuman kuwi bahare nek membahas. Di antaranya adalah bahasa Asyik. Wa mana tahoda temani tahoda. Mulai sekolah yang ngerti. Ana Dzulkifli sate Dzulkifli ku kila den sampe ka Dzulkifli ya Dzulkifli ku Ilyas. Ilyas ku ya Dzulkifli kuwi. Dadi jenenge wong loro ku ya siji gunean. Makane ana sing ngomongane 26, nek mas ngomongane 20. 26 berarti jenenge wong siji digawe wong loro, Ilyas karo Dzulkifli. Wakilah Wakilah dan jawaki apa sapa Yusa. Wakilah dan jawaki sapa Zakaria. Ada yang mengatakan jenenge Dzulkifli Yusa kuwi. Ada juga yang mengatakan jenenge Dzulkifli Zakaria. Jadi beberapa pendapat mengenai tentang apa jenenge Dzulkifli asline iki sapa. Beberapa pendapat sing ngomongane oh kalane iki Ilyas, kalane Yusa, kalane Zakaria. Wakilah dan jawaki apa sapa Hizkil Ibnu Aziz lan nama kok sakmene ibune Dzulkifli iku kana sapa iku Azizan tuwa asal mongko njaluk sapa Allah itu salawat enak badaki bidang sawise tuane bahwa abang kepani sapa Allah maring Hizkila Hizkil wis tuwa njaluk anak akhire diwehi Nabi Hizkil ya Dzulkifli kuwi kalau menurut pendapat satu ulama. Yang penting pokoknya apa jenenge iman bahasanya Rasul yang telah tercatat dalam Al-Quran itu ada 25. Lah Dzulkifli ini yang jadi pertanyaan, apa Ilyas, apa Yahya, apa Zakaria, apa Hizkil. Yang penting pokoknya iman adanya Rasul 25. Bismillahirrahmanirrahim. Lihat itu apa qalu Suhaimi qala Imam Suhaimi aqala dengan sapa Syekh Batil Khalqi. Angkan dari kita Batil Khalqi qala dengan sapa Syekh Bapak sapa Allah basyara ini manusia loro ayub barupane ayub isu sama dan amin sapa ayub Dzulkifli ana sapa ayub mukim bisa mikal nasam mudah umri dalam mangsane umure Nabi Ayub atau Dzulkifli. Ada mengatakan Nabi Ayub kuwi lho jenenge Dzulkifli. Dia itu bermukim di Sam selama-lamanya sampai mati dia. Kena coba meriang nanti kondone entek Abu Badar. Seluruh kota Sam itu yang terkaya adalah Bapak Nabi Ayub yang terkaya. Bukan hanya sekedar 100, 200 apa jenenge lahan pertaniannya. Jadi kebone kurma duwe, kebon duwe ora sekitar 100 hektar. Untuk jarane kimari tak piturut-piturut terkaya di pisang. Nabi Ayub sampai dijebak Gusti Allah entek-entek kabeh mulai anak saya 24 anak mati kabeh. Kebone mati. Hilang, bakar kabeh. Akhirnya gosiken kae. Selama hidupnya menetap di kota Sam. Makanya ana apa umure Nabi Dzulkifli iku kalau sanman sampai Nabi tunggulah paling sangat tahun 75 tahun. Makanya sapa Dzulkifli iku qabla Syu'aib dengan sadene Syu'aib. Ing dalam saat ini Nabi Syu'aib itu ingkang itu sapa kaule Imam Suhaimi. Walul azmi utawa azmi minhum saking anbiya iku 105 wajib ngaji apa ya lama kang ora sawang tertibau ulul azmi. Bil adzaliyati ing dalam keutamaane semua. Li ana wa sakmene ulul azmi kula surah sapa azmi iku fi martabatin dalam derajat wahidatin suci. Wal muradu ta kang karepake menang azmi sing azmi gunakan kene panggonan ka soba. Tahmulu betahake wa tahmul masyaqati betahake masyaqat takutan terpaksa awil jasmi utawa tetep kama dene barang pasal kana siri iklanna sapa Ibnu Abbas ke ayat ing dalam ayat fa afdaluhum sayyidina Muhammadun
Fadlu mengkotel utama-utamane ulul azmi iku Sayyidina Gusti kita rupane Muhammadun, Sayyidina nuli Gusti kita rupane Ibrahim, Sayyidina nuli Gusti kita rupane Musa, Sayyidina nuli Gusti kita rupane Isa, Sayyidina nuli Gusti kita rupane Nuh. Sholawatullahi ta'ala wa rahmatullahi Gusti Allah, salam Gusti Allah kain potongan sirapai ajmaine sekabehane. Ulul azmi itu adalah nabi yang paling sabar, paling betah nih apa jenenge cobaan. Jadi terhitung enek 6 mungkin ini. Ulul azmi enek 5. Nah, termasuk diantaranya yang paling utama sendiri karena tingkatannya tidak sama. Yang utama sendiri adalah Nabi Muhammad yang paling terberat dan tersabar menghadapi kaumnya. Bismillahirrahmanirrahim. Wayalin ngandingi to ngiring-ngiring ing ulul azmi fil adzwaliyati dalam keutamaane sapa bagiatul rusuli sekene beberapa utusan. Semua bagiatul anbiya sekene beberapa nabi yang anbiya iku mutafawituna padha kacek-kacek. Iman gambaran banang antarane anbiya ing Allah lan utane kutawa yum tanang tapi dicegah buat ayu nentake yang lainnya ngantos kita ala tafawuti ngatasi kacake anbiya. Liana basane kelangkang kelanyat ora tumeka fi ing dalem takyin apa taklimun merahake sumaru saul malaikatu beli kepalane beberapa malaikat kasibina kama kasibil wa nahwi ihilan sepadang jibril sumal auliya ini beberapa wali usul namanya sayyidina rupane Gusti kita Bakar pada Bakar wa baki hadis sahabat sekali beberapa sahabat di hadis innallaha karena hadis innallaha saya Gusti Allah itu taram ni sepala ashabi bersama suamina ngumpuli wong alam kabeh soal nabina sakjane beberapa nabi al-mursal beberapa utusan semawa min malaikat ini umumi beberapa malaikat semawa min basyar ini umumi beberapa manusia manusia. Nah, kemudian urutannya yaitu para utamane para ulul azmi, para rasul tak liyane. Karena terus para nabi. Para nabi niku nggih kacek-kacek derajate. Tapi tidak ditentukan kacake iki kacake sepiro. Karena tidak terlaku atau tidak diketahui, tidak dirohni. Kemudian kepala-kepalanya malaikat seperti Jibril, Shu'aib, Mikail itu. Terus para wali-wali niku terutama adalah Abu Bakar dan sahabat-sahabat dan pilihan-pilihan Gusti Allah. Innallaha ikhtara ashabiyahu kita dengan Nabi. Hadis atau dasarnya adalah innallaha ikhtara ashabi ala alamina. Sesungguhnya Allah itu memilih para sahabat itu ngumpuli di atas dari orang-orang seluruh alam. Selain para nabi dan para rasul. Kemudian umumnya malaikat lengkap biasanya selain malaikat tersebut di atas itu sama ya mukanya. Kemudian umumnya manusia. Manusia pun derajatnya ya beda-beda. Tenanan, ada sing ora, ada sing pateng, ada sing ora. Tergantung apa niku kemampuane beribadah. Aidahun utai iki ana penjelasan. Kala niku sapa fasih fasani waku dimatin lagi sapa malaikat. Rusuli ngatasi pira-pira utusan fizikri dalam disebut ibang kroman ditanwi dimaring yang tertipi al-wujudi kamu sewujud bainal malaikat atau saya malaikat itu mukaddimatun dingin bila khalqi dalam kejadiannya awlitatif itu krono arek tertib urut-urut awaki kantu ibu bitahqiqi makna risalati dalam nyatake makna risalah baina Allah wa sallallahu alaihi ta'ala ikar sallallahu sallallahu mangkate malaikat ngarusuli maring pira-pira utusan ini kekurangan dalam kitab iki. Ini kenapa malaikat itu disebut daripada disik daripada para utusan para rasul keutamaane. Kudimat malaikat rusuli bidikri ibaan ditartibi karena apa? Karena tertib dalam wujudnya. Karena wujud malaikat itu lebih dulu digawe daripada makhluk manusia iki. Abah komisyat yang limane sitai kuantum nenen to iman sawa sira biliyami lan dina akhir iki wis entek bab masalah rasul. Masalah rasul insyaallah kabeh wis paham ya wis ngerti ya wis bolak-balik diwarane ya bolak-balik krungu wis
nambahi apa niki nambahi kepahaman atau nambahi sing ora enek tampil nggak paham sing urung pernah krungu ben udah krungu sithik insyaallah kula panjenengan sedaya bab masalah rasul kuwi wis akeh sing paham. Wa khamisya tapi limane sita iku antum minanta iman sawasra bil yamin lan dina akhir kahir di antasa sedekah lan yen mengenai sawasra wujudi lan wujudi yaumil akhir. Awi jami iman lan sakabane perkara istamala kamangka wong alai ngatasé yaumil akhir. Ka hasyi kaya dene kumpul hisab misal jasa malas sajane syaitan alin neraka. Sumia dinarane apa yaumil akhir bidalika kon yaumil akhir ya ana pasane kelakan kula laila rana wali kumujud badal sawise yaumil akhir. Ana rana wali kumujud Ranawan itu maujud. Yang nomor 5 adalah hari akhir, iman kepada hari akhir. Nah, dikatakan hari akhir itu adalah karena sudah tidak ada hari malam, hari siang ya enek-enek isgur padang ora padang, peteng ora peteng, padang ora nek srengenge, peteng ya ora nek bengi. Hari akhir. Walayu kala ora direncang walayu kala ora direncangake apa yaumun dina bila takidin kan tanpa koyit. Ila lima jebok krana barang ya akibu kang iring-iringi ing ma apa lailun wengi awliana utawa sak temene utawa krana sak temene yaumul akhir iku akhirun. Akhiru angkoti akhir beberapa waktu. Al-mahdudati kang den batusi. Atau dikatakan yaumul akhir karena sudah tidak ada waktu lagi atau waktu yang telah habis. Jadi awan nyeren, pengiren, waktunya sudah habis untuk beramal dan beribadah. Akhir ayam itu nya tegese, akhirnya pira-pira dina dunia. Kalau sama corona itu badan sausi yang akhir apa yang dina koron kamene. Kalau ta'akhuri utawa krana oleh akhirin. Yaum anil ayami sing dina al mungqadiyati kang wis den putus al mungqadiyati kang den putus min ayamitnya sing pira-pira dina. Atau karena akhirnya hari terputusnya hari dunia kemudian akan beralih ke hari yang lain. Mawalu tait kawitane dina kiamat iku minan nafqati saing penyebulasane ati kana meluru ilama maring dalan layatanahi kang ora tutut apa malawa tapi awal iku hakuhat minan nafqati. Kemudian awal dari hari kiamat atau hari akhir itu dari penyebul sing kedua. Kayak kok sing penyebul kedua. Penyebul sing pertama itu matek kabeh. Jadi wong-wong kabeh matek. Lah barulah dibangunkan inilah. Ini mulai dari hari kiamat, hari yaumul akhir. Jadi hari dunia sudah ada lagi. Wakilah dan capake istiqraril khalqi maring tetepi makhluk bidaro ini dalam di seluruh al-jannati rupane surga wananing neraka. Pasadru mongko utahi kawitane yaumul akhir iku minat dunya sing dunya akhir ka akhir yaumul akhir guna akhirati sing akhirat. Wa huwa ta yaumul kiamat dina kiamat. Wasmatin arani bidalika kelawan wasmatin arani apa yaum bidalika kemono yaumul kiamat liki amil mauta krana ngadegi pira-pira mati. Piye ing dalem yaum iku kuburin sing kuburane mauta. Wal kubur ta kuburan iku minat dunya sing dunya akhirat disabake fasilun iku kang misah bena dunya lan dunya akhirat. Jadi alam barzah itu alam apa toh? Apa termasuk dunia apa termasuk akhirat? Lah di sini dia mengatakan lek kuburan itu adalah masih di dunia. Jadi alam dunia, alam barzah. Ada lagi yang mengatakan lek kuburan itu adalah pemisah antara dunia dan akhirat. Jadi di tengah-tengah alam itu, alam itu tengah-tengah. Itu dunia, itu akhirat. Lawan kubur dunia, bentuknya biye kayak kan peragaan itu. Jadi kehidupan nyawane kuwi di antara dua alam. Di antara tengah-tengah dunia dan di antara tengah-tengah akhirat. Bagilah dan samake Allah utawa iku kedue yaumul kiamat mimautil maiti saking matine mayit. Kalau kubur mau kau kuburan, aku min akhirati saking akhirat, itu min akhirati saking akhirat. Ada yang mengatakan lagi kawitane dina kiamat kuwi sangka matine mayit. Jadi ketika orang itu mati berarti itu sudah menginjak akhirat, Jadi beberapa pertanyaan satu bisa dijawab beberapa jawaban.
nek diarani ngene, nek diarani ngene, nek diarani ngene. Lho piye ora mantep jenenge kuwi. Itu pendidikannya para ulama. Al-qabru min asrati walidha kon arekil yakuluna padha matur sama ulama manda samane wong kumatal mati saman komat mawa jeneng apa kiamat man. Ai syugra tegese kiamat syugra simaten arani apa dina kiamat apa yaum kiamatan ing kiamat ala hada yang atas iki yaum iki amil limaiti kena ngadeki wong mati pindho yaum minal ibtijai saing turun miring lakuti maring lungguh misal malah kami maring pitakone malaikat loro sumanduman di zaman dikumpul apa kubur ngalihi ngatasi mayit asbab penyerupane apa yaum yang kiamati ing dina kiamat al-kubro kang gede al-kubro kang gede. Ada yang mengatakan lagi bahasanya kenapa mati itu sudah dikatakan yaumul kiamat bagi seorang mayit. Karena apa? Karena ketika waktu nang kuburan kuwi tangi sangka turane. Tangi sangka turane ditakoni karo malaikat mungkar nakir. Lah kemudian ning kono kan enek sing jenenge Adzabul Qabri. Dadi kuburane nyepit wong sing jero kuburan. Iku lek wonge disiksa. Ya disiksa berarti ya ana ing jero kaya dene taman surga. Al-qabru kufarun min kufarin nar. Terus kemudian kufarun min riyadil jannah. Jadi kuburan itu ada kalanya bisa menjadi taman, ada kalanya lubangan yang bisa menjadi api dari neraka. Ya malek api berarti nikono penak, yang melek berarti nikono ora penak. Makanya diarani yaumul kiamat, menyerupai yaumul kiamat itu kubur. Itu bila mana jawabannya orang seperti ini. Jadi mati ini termasuk hitung akhirat murung. Ya wis, nah, kalau ada yang apa sih tanya terus enak sing jawab menunggu. Jawabannya seperti ini kalau yang mengikuti jawaban ini. Karena apa? Karena orang mati itu nang disiksa kayak gini nang dina kiamat. Kalau ngendika sapa zaman syari walu ta kawitane yaumul kiamah iku min waqtil hasis saking wektune digiring ilama maning dalan tanah di kang ora tutup apa mak. Awila ayat kula to temu kaya ento mlebu. Sapa lu jati alu syarga jatan syarga. Ada yang mengatakan dina kiamat ku ya mulai wong kiring gaen. Sikoladina. Sumaro ae neraka surga. Wali nari neraka ila nari anara neraka. Wali nari neraka ila anara neraka. Pamik daru ta kira-kira ning kiamat bidis batik lan den besaki lan kembali manung kafir iku 58 alfa salatin 1000 taune. Isi dadi awali krana bangete pekewe yaumul kiamat. Bahwa ta yaumul kiamat ku akhafu wa enteng min sholatin saing salat nang banding aden perdoake di dunia bidis batik lan den besaki lan mukmin maring mukmin asli ka saleh. Dina kiamat itu tergantung dari penilaiannya seseorang. Lek wong sing nilai kuwi wong kafir, mane wong dablek ta, wong elek lah. Wis seakan-akan kaya dene wa khamsuna alfa sanatin. 50 tahun, 50.000 tahun. Jadi penilaiannya itu tergantung dari wong. Karena sangkek nang kono iki payahe atau berarti apa jenenge? Cobaane. Nek bagi wong sing mukmin itu seakan-akan kaya dene salat perdulung dunya. Jadi kira-kira salat perdulung kira-kira suwene pira? 5 menit lah mane. Tapi dulu berarti. Tapi saya saleh tapi. Nah, wong ora saleh ya paling ya rada suwi. Kalau ora saleh neh berarti rada suwi neh. Wong dialog berarti rumasane sawi. Nah, wong iblas ora gelem piye berarti malah sawi tenan kok kapok wae. Awayat satu sedengan napa yang kiamat ala usratil mukminin ing atase wong durakane wong mukmin. Wakilah den saiki yang kiamat utawi dina kiamat iku ing dalam yaum Kamsuna utai seket apane motian panggonane.
apane motian panggonane. Kulo motinan panggonane. Kulo mautinin utawi saben bangunan suci iku alfun seratin 1000 taun. Nasalun sapa ingsun Allah iku ta'ala ayu khafifahu ento ngentengake tenggelisake sapa Allah ing ya melanang resi kita bimani kan kumbrane peparing Gusti Allah padang kerjane Gusti Allah katon nyitake ing tangan sapa Suhaim Suhaim fasan lan fasani. Fasani dikatakan bahasanya di dalam hari kiamat itu ada 50 tempat. Kemudian satu tempat itu kuwi jatahe 1000 tahun. Berarti 50 tahun berarti. Jadi nonton kono ngenteni 1000 tahun, kalau ngenteni 1000 tahun, 1000 tahun ngantek ping 50. Nah, iki jenenge Imam Suhaimi karo Fasani. Makane nasallallahu taala yufaqihu alaina bimani afati. Muga-muga Gusti Allah kuwi ngentengake tenggelisake ngatasi kita kelawan peparinge Gusti Allah tulisane Gusti Allah. Muga-muga ben rumangsa cepet utawa rumangsa gelis meskipun toh suwi mungguhi wong-wong kafir. Sadiswa kaping 6 sita iku antum yen ta iman sawa sira bil qadar ikan qadar khairi bagus qadar salah qadar nang sing Gusti taala. Ulang juga sapa fasani mafasani. Sing nomor 6 iman dengan qadar. Baik dan buruknya itu dari Allah. Amanal imani utamane iman bi kelawan khairi qadar khairi wasyari iku antak tangi dan tenaga tangi sapa sira Allah saiki Gusti taala iku kedal mesti supaya khaira ing bagus rasa ing Allah qabla khalaqa inna sadrin dadi sapa Allah al khalqa ing makhluk wa ana jami'al kainati lan sak temene sakabehane perkara kang wujud iku biqadailan lan qadai Gusti Allah wa qadari lan qadari Allah wa ta'ala iku murid dindakan ngersake lah maring ing wujudan atau kainat. Wayak bilang cukup apa itikadun jasimun kang mantep bidarika klan mengkono bil qadari khairihi wa syarihi minallahi min ghairi nasabin sayang tanpa nekake min ghairi nasabi burani sayang tanpa nekake dalil sayang tanpa nekake dalil. Bahasanya kita cukup iman kepada Allah dengan qadar baik dan buruknya dari Gusti Allah. Nggak usah dalil-dalil nggak apa-apa. Ini sudah termasuk sudah dikatakan sudah cukup untuk sebagai dasar dan karena Gusti Allah sudah cukup ini berarti ya orang kita terapi dosa berarti ya. Nggak usah dalil nggak apa-apa. Ini menurut Imam Fasani. Kalau juga sebab Syekh Abdillahi Al-Marghani wal imanu taiman bil qadari qadar wa ya iman al qadar iku atas diku menerake ya nama kelasane barang karena kau ana apa mak wa malan barang yang kudu bakal ana apa mak iku bitakdirin lawan takdir iku bitakdiri man kan takdir zat ya kudu kang dawuh sawaman misai manisi jiji kun payakun ing lafat kun payakun kun ana sira payakun mengko dinemu apa syai khairan ing bagus khairan iku bagus asyarat Allah nafan iku manfaat aldur bahaya puluhan itu manis amuran tau pahit kalau ada sapa Allah ada sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kulo saen dari saben sisi kudu kodoin lawan kodok qadar atau aziz sing apes wal kaisilan limpah wal kaisilan limpah membenarkan apa yang telah terjadi dan apa yang akan terjadi itu semua adalah takdir Allah. Takdir Gusti Allah sing dawuh kun fayakun. Baik itu baik atau jelek, manfaat atau bahaya, manis atau pahit dan seterusnya itu adalah takdir Gusti Allah. Awake dhewe diterima wae karo pandume Gusti Allah. Nek elek iki muga-muga Gusti Allah paring elek kuwi ora. Lakene awake dhewe iki murtad karo Gusti Allah. Apik to rezeki akeh, muga-muga ae awake dhewe rezeki akeh iki ora ndadekne awake dhewe lali karo Gusti Allah. Apik pokoke apik Gusti Allah. Suki, marah, bahaya dan seterusnya. Itu semua dari Allah. Sehingga sampai dikatakan apes barang. Kuwi takdir Gusti Allah. Kayak wong ngomong apes, apa enak wong
wong gelem tumburan apa enak. Apa enak wong gelem jeblok pamben apa enak. Nah itu lek rata diri Gusti Allah ya iso. Apa karepe dhewe wong iki. Niki lek ana wis etikate Ahlussunnah wal Jamaah niku ngoten niku. Ini semuanya adalah Allah yang nah kok nih kodok kodare sehingga sampai limpat barang pinter barang ini. Makanya yang pinter-pinter ya cukup pinter. Jalur karo Gusti Allah muga pintere radilah ora dilangi. Muga ditambahi ilmune Gusti Allah. Wong berkon berusaha. Kalau ada sapane Nabi sallallahu alaihi wasallam yang ora iman. Sempurna sapa abdun kaula bila iklan Gusti Allah. Atayu minan sehingga iman sapa abdun bil qadar iklan qadar khari ya bagus qadar syailalan qadar. Tawar hati sapa atin miti wa ma hati muslimin anapun hati muslim itu ae kita enten kita. Wasyaru laisa ilaika wasyaru tawi Allah iku laisa ora ana wasyari ilaika maring tuwa kamana mung temanane hadis iku laisa ora ana Allah iku wujud ya taqrabu kang marek sapa ngadu yu taqrabu kang den gawe marek apa syar yu taqrabu kang den gawe ngarep apa bisyar ilaika maring tuwan ada hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim bahasanya dalam doa iftitah iku wasyaru laisa ilaika itu ngait tayo ade mboten enten dan tayo ade kan ini wajah du wajhiya lilladzi fataras samawati ngenek wasyaru laisa ilaika mboten enten dan kita kokeh kathah mungkin sekitar 19 hadis yang meriwayatkan doa iftitah ra padha kabeh padha nyampe-nyampe sithik-sithik lah sing digawe awake dhewe itu adalah pilihan para ulama yang telah disepakati para ulama terutama adalah ulama sing Ahlussunnah wal Jamaah. Jadi melok ae awake dhewe ini wajah wajhiya lilladzi fataras samawati gandeng-gandeng ngoten niku. Nah, itu banyak. Di antaranya adalah riwayatnya Imam Muslim. Wasyarru laisa ilaika. Itu maksudnya piye? Jenenge elek apik sing gawe Gusti Allah, kodhe Gusti Allah, kodare Gusti Allah. Kalau syarah saya naikkan berarti artinya kan suatu kejelekan itu tidak ada pada Tuhan. Dan sehingga elek Gusti Allah. Maknanya piye maksudnya? Maknanya adalah sesuatu hal yang jelek itu tidak patut untuk dibuat mendekatkan diri kepada Allah. Jadi awake dhewe nyetik karo Gusti Allah kelan nglakoni maling kan ya ora cocok ya. Kelan lakoni main gampang. Wah, kok tak mendekatkan diri Gusti Allah main. Wala isyaru laisa ilaika insyaallah maknane ngoten niku. Aula yudafu ta ora den sendhake apa syari lalai maring disalah ta'aduban kuna arai tata krama oleh ana laika kang sak temene kang patut. Iku nisbatul khairi masake bagus lain maring Gusti Allah syailan Allah nasi maring awake dhewe. Ta'aduban kono gawe tata krama kala sapa Allah taala masyabaka min hasanatin faminallah. Mau tawi perkara sebab kang nani apa ma'in sira min hasabi sing bagusan iku paminallahi monggo sing Gusti Allah aja dan tegese oleh mujudake apa nandhake. Ama tawi barang sebab kang nani apa ma'in sira min sing Allah iku paminasik apa saking awak dhewe sira saking awak dhewe sira saking awake dhewe sira. Saking awake dhewe sira. Gusti Allah dawuh masyabaka min hasanatin paminallah. Aijatan akhwalkan nama asyabaka min sayatin kami nafsik ekasban tegesi oleh ngelakoni lakokan orang dadaki kama dilipan yufasil kalang siri ing ma apa kalu dari Gusti Allah Ta'ala kalau Gusti Allah Ta'ala di dalam Al-Quran sudah diterangkan bahasanya suatu kebaikan itu dari Allah. Nah, suatu perkara yang jelek itu dari dirimu sendiri. Maksudnya apa adalah? Maksudnya adalah lek enek wong kok nglakoni elek kuwi sing lakoni manusa, tapi sendadene banget Gusti Allah. Min nafsik makane kadang-kadang membahas acara nika atur bila mana ada kebaikan itu semata-mata dari Allah. Bila mana ada kekurangan itu semata-mata dari kekurangan saya pribadi. Ini dalilnya adalah ma asabaka min hasanatin faminallah wa ma asabaka min sayyi'atin famin nafsik. Wama kalu anapun ini wama aswabakum wama utai barang sebab kang nani apa maisur kabeh musibatin sing nyatan musibah iman dalam barang
kasabat kang lakoni apa iku perbuatan sira kabeh. Yen Al-Qur'an kalau sakne Qur'an iku yufasu nasir apa Qur'an badhe sebagian Qur'an mibati sebagian. Mibati saking sebagian. Wa maqalu anampun dawuh Gusti Allah taala kullun min indillahi. Kul dawa sira kulun utai sampeyan siji iku min indillahi saking kersane Gusti Allah. Farjuun iku bali lil hakikati maring hakikate. Wangdu nang sapa sira la adabil Khadiri maring tata krama Nabi Khadir, maring tata krama Nabi Khadir. Nah, dawuh Gusti Allah kullu min indillahi. Setiap perkara itu dari Allah. Berarti kan ning dulur mau kan Waman asyabaka min sayati min asik itu berarti piye? Ya berarti ngono mau. Nah, berarti adalah kita yang melakukan tapi yang membuat kejelekan itu adalah Allah. Setiap perkara itu dari Allah. Sejatine ngoten niku. Lah, lale awake dhewe mbangsakne karo awake dhewe iki sembrono, terus masakne karo Gusti Allah sempurna. Kuwi apa ada tuntunannya? Ada. Wangdur lanang-lanang sapa sira lan bil khadiri maring akrama Nabi Khidir alaihissalam. Sekolah ning sekene ketika sapa Nabi Khidir. Para dak ngarepake sapa buka pengira ayub baliho yen to nekake sapa ulamani asyad maing ing bangete ulamani. Kala matur sapa Khidir. Para tu ngarepake sapa isun anai bahaya to nacat. Sapa isun ing ulamani. Anai bahaya to nacat sapa isun ing sapinah. Wa ta'amal ana sapa sira kala Ibrahim ing pengendikan Nabi Ibrahim Khalilun Al-Khalili alaihi salam ala dia zat khalaqani kang dadake sapa ala dini sunna tawi ala di ku yahtini mutaki sapa ala dini sunna wala dilan zat wa ya ala di yutimuni wa kang utai ala di ku yutimuni paring mangan sapa ala dini sunna paskini lan nginumi sapa ala dini sunna. Wa idza maritar kala rasa poisun wa ta'ala diku yaswini marasake sapa lati ingsun. Asu nusiba indus kene den basake apa hidayah wa it'amulan makanan wasyifa lan waras lain maring Gusti Allah. Wal maratul lara nasi maring awake Nabi Ibrahim. Contoh ketika kita bangsane kekurangan itu pada dirinya sendiri, kesempurnaan itu pada Allah, contohnya kayak ini Nabi Ibrahim. Alladzi khalaqani fa huwa yahdini. Jadi Nabi Ibrahim pernah mengatakan dalam Al-Qur'an alladzi khalaqani fa huwa yahdini waladzi huwa yut'imuni wa yasqini wa idza maratu fa huwa yasqini. Nek aku lara berarti lara kan elek, kan dibasani karo aku. Nah, ini adalah dalil utawa dasar. Falam yakun ora matur sapa Nabi Ibrahim amrodoni ing lafal amrodoni marake sapa aladi sun tandiban kono arep tetep rong misangi Nabi Ibrahim alaihi salam. Walam ora palikuli mengko tes kabehane kumin apana saing pira-pira penggane Gusti Allah taala. Kalau ada suatu taala ora Gusti Allah kuflaku ndekake sapa lan sira kabeh wa malan barang tak maluna kang padha amal sama sira kabeh. Ai min khairin fi saing bagus sing Allah ikhtiarin kang basa ikhtiarin lan tirarin lan basa kapaksa tekasan. Oleh sarana iku nganti ketika Allah apa ilamun jilodul maini jaba condongi ing kejaba mriki condong halat ikhtiarin dalam tingkah ikhtiar mulai kena areng ngono-ngono. Oleh saling nganti tuli badan murih bitobati sapa abdu bitobati lan tobat wala iklailan anjebul wanan diketuna is was tahakko wastahaqo iklai wan nademi wastahaqol haqi sapa abdi ta'zir ing ta'zir wal kududan untuk rohat masabala sawaban ganjaran lan kepasisa wa za ta iki laku liba wa ya liba kasbu nglakoni bahwa tekasbi itu ta'aluku kudrati hubungannya sifat kudrat iku hadis satu hadis tawanya wakilah dan sawaki wa utawi tuliba iku alirodatu irodah hadis satu kang hadis satu hadis atau kang baru wallahu khalaqakum wa ma ta'lamu ay min khair masyari jariyin
Nah, bisa dawuh Allah khalaqa Gusti Allah iki ndadekake alam kabeh lan perkara-perkara sing kok lakoni, baik buruk, bangsa ikhtiar utawa bangsa terpaksa. Nah, bagi seorang hamba itu tidak ada kecuali dia hanya condong wae, melok wae. Ketika aku diberi ikhtiar. Untuk itu walidhalika tuliba bitaubati wa iqla'i. Untuk itu dipurih bagi seorang hamba itu dituntut untuk bertaubat, betul. Terus kemudian wadah wa al-kasbu, yaitu berusaha. Berusaha yang hubungannya dengan kudrat hadisah. Kudrat hadisah atau kudrat azali itu kan, kudrat azali itu kan kudrat yang telah ditentukan dhisik. Jadi dhisik wis entokne bahwasanya kamu ini seperti ini lah. Kenyataan dalam dunia telah dilampaui oleh seorang hamba. Itu kudrat hadisah. Jadi ketika kudrat hadisah itu berlaku, maka seorang hamba itu dituntut untuk berbuat, untuk berbuat. Nah niku. Jadi ning kono wis mestine ngono, ning dunya baru dilakokne itu namanya kudrat hadisah, kudrat yang baru. Ada kudrat itu ning kono wis sudah ditentukan yang namanya kudratun azaliyun. Nah, ketika pas wayahe pernyataan di dalam dunia kuwi namanya kudrat hadisah. Lah di situ untuk dituntut untuk berbuat sesuatu seorang hamba itu. Tafsilun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.